sing baku putra Pandhawa entuk wahyu. Kakang Gathut ya entuk wahyu. Kakang Bimanyu ya entuk wahyu. Muga-muga wahyu kembar, wahyu ning ratu, wahyu ning Sinopati. Wah, tenan kanca-kanca iki tenan wis pokoke. Anggere arang-arang nabuh ni semangat manan. Nah iya. Lepati Mbah nyuwun pangapura kae mangune Ndara Abimanyu wis mudhun saka pertapan Saptawarga. Apa kang dadi pengendikaning Sang Penemban Abiyasa? Ayo nyadung dawuh, Gong. Ayo tak dereke, Truk. Oh iya. Sarta palawanu tengranu. Ilayana mati-mati Wurhametri lasa
mangolana mangape tira gending maryon neng tamane si Jokolaya lir tatit ya mantra gini iwa nontono tapane si Jokolayar Mbok Sri Gading mlati saregu muning Mengkuto Siwa Semar Badranaya nala garing Petruk lawan kuwi Bagong wonten dawuh menapa Gus miji dhateng biswanipun Adi Paduka kula pun semur kula pun semir kula pun semit kula pun kamit jenengku mau sapa to Le? Alah karo jenenge dhewe nek lali anggepe iki Le. Semar ngono kok Le tekan kamit barang lho. Bojone wong mbok cangking-cangking. Kados pundi pengendikanipun kenging Satwarga magepokan kaliyan menapa ingkang dados gimbolaning manah ndara kula Raden Abimanyu. Wa Semar Badranaya yektine dene iki aku suwangersaning Kanjeng Hyang Bima nyara medhekake marang mindraning Kakang Mas Gatotkaca. Anggone mindra saka ing kasatriyan Pringgondani datanpa pepuyan kelawan para pepundhen Pandhawa. Luwih-luwih marang para garwa sentana keluarga jroning kasatriyaning Pringgondani. Lajeng wanti-wanti mawantu-wantu satemah dadi wewentian dawuh pengendikaning Kanjeng Hyang. Yektine dina iki Kakang Mas Kacanagara dumunung ing sakuloning Gunung Himalaya ereng-erenging kuno ana wujuding sendhang kang pening tritane turta sak sisih kuno ana wujuding wit randu ingkang jajar sanga ing kono papan dedununging Kakang Mas Gatotkaca Siwa Semar Badranaya. Lah nggih lajeng kersanipun kados pundi Den? Ora ketang celok lintang sambung berambatan pundak dini kayuh tutno saraku jantraku ngupaya marang mindraning Kakang Mas Gatotkaca. Aja nganti dini iki Kakang Siwa Semar Badranaya adoh lakune. Tak wangni sak urbuing landhian yen kapengkok ing panca baya bayane ora bakal balinjani. Miat langening kalang iwan naglar panda muncar dinoler kekoneng surem sorote tanpa padang kasor lan pacare purnaming ngekono dasare mangsa ketiga menawi kersanipun Ndara Kuling Plongwati mengapun swai monggo kula dherekaken Gus. Bumi goncang kancing langit kelap kelap katon.
Pandhawa tata kati saya Indriyaksa sara maruta pawana-bana maragana samirana lan warayang panca bayi wisikan kulingan limo ing aja satriya mandheka jenengmu sapa ngaku Gus kowe ngaku buta-buta idumu pating caliprat polahmu ya manuk branjangan yen tambuh marang aku balik sapa pracika ngendi dangkamu takoni durung mangsuli junjung dongko pracika keparat dongko papan yaksa pracika jenenging buta lumo kasasara basamu sekecap titya kala cengkang puspanala balik wis sapa Gus kowe ngaku Raden Abimanyu ya Raden Joko Pengalasan Sudya bakane ngendi Gus ngetutake marang tindak ing suku Gedhe Pinitra gregeting pengangen-angen ora wae Mbah kudu bali ora wae Mbah Rudha paripaksa kanthi dhuwur kurang dhuwur ngrangsang gunung merbabu aku sugih japa mantra guna kasentikan ora watak pantuning satri meguru marang bathanging buta lan ya bala Pandhawa piyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambagung kisru kadhedhek ora gelem semingkir lakon tatap teropongan ambyar gilang-gilang bandamu Gus
Kiri-kiri Hong genyolir Prabata abang kaluagar mangwa mungso haminta lawan anggrol singonapto kayonan nubruk-nubruk latala raja satriya bela patining kancaku kowe sapa ngaku apa arat Raden Abimanyu balik buta sapa Digya kala padas gempalem raja satriya ning ngethok pring aja nganti sing lempeng-lempeng bae sing entuk trajangi sing bingkong-bingkong niki geretana Naragaki maju lakon sigar marapat sirahmu gedhemu cilik dhuwurmu ndek dengan temaku ngerangsang aku ngantem kowe lenggeh kekejeruk imano branjangan kupat kapitok ya buntuti lo tapak angin nado balang bedomo cerak sambrimu tak ngeriok meletuk waldamu
Ayo Rinto. Wah. Loh. Loh. Wah. Pripun, Gus? Petrukno. Aku ora kuat mambu marang kathoke buta. Alah wis. Kathok wit kok Jakarta tekan sakjane ora ganti. Jarike semono uga waton maksel ning tas digawa rasa dikumbah kok. Mang tamani niki, Gus. Iya. Semingkira Petruk tak lepasani jemparing pun kula borong panjenengan, Gus.
mamantuwi taning kita kinu pita kandhanira dening sang ganta wastrat maja sabadahing jadi pati Pungkawa rame gumara Harini lan sakarsa deni ranton Andrawina latalah berkencang pak pong buk bolong kali jedhe milih mengetan sapa sing gawe awik cekater elek hayu kaget ngerek kaki Gatot Kaca ulun ingkang mrebeki marang jeneng kita kaki ing pringgandani bukulun sembah bekti kula mugi kunjuk sandhaping pepodo paduka bukulun ya nggih wis ulun tampa dene jeneng kita ngaturake pangabekti marang ulun pangestu ulun diake tampan ana ya nggih tetuka sangeting pamundi kula ngawula pundi saengga jimat paripe Bukulun andadosaken kagiyating manah kula dene paduka njugaraken anggen kula menika tarak brata kepareng tumuni paring dawuh menapa lan sabab lan musababipun dene paduka Bukulun kepareng medhak wonten ing Madyapada ngene ya ngrekati tetuka anane ulun merpeki marang jeneng kita ki mau terang kautus marang Sang Hyang Girinata ya adi guru ingkang minangka dawuh adi guru ki mau dina iki kahyangan geger gara-gara reh kagiri-giri kasababake dening tingkah pakartine titah ulun si Resi Guritna anggone bakal nyuwun swarga kelawan jagat ing kamangka Resi Guritna dina iki durung titiwancine yen ta kudu manjing kasuwargan adeng kang dadi panyuwune Resi Guritna kuwi mau ndadekake gara-gara reh kagiri-giri ning madyaning kahyangan. Ing kamangka para dewa ora kurang-kurang anggone ngelingake. Parandene beguguk ngutewaton gajah lar bundan tanpa ratu bakal tining Guritna. Tanpa kemba nggone tumindak kepengin nyuwun swarga kelawan para dewa. Kang mangkono nggih. Wanti-wanti mamantu-wantu satemah dadi wentian dawuh pengendikaning Adi Guru ya mung jeneng kita ingkang minangka dadi srana dina iki mapakake marang kridaning Resi Guritna awit ngene ya nggih ala tanpa rupa Resi Guritna ki mau minangka dadi pengawak ayaning Wahyu Senopati yen nganti jeneng kita bisa ngasurake yudaning Guritna ing kono maragane jeneng kita bakal antuk wahyu ning Kasinopaten Meraina semebang Iwang Aruna katinetrane uga ora posadaning kukiloring ring kanigara saketer ning kidunganing kung rewu sing pini panca menawi menika ingkang dados dawuh paduka Bukulun pareng kuwi ngri kalanggan mangke anedaken wonten pundi papan dedunungipun Resi Guritna kala wau. Ulun
ndarbeni wujuding panah arane panah uluh gading. Bakal ulun patrapake lan ulun lepasake anuta marang lakon ing si panah ki mau. Yen kono maragane jeneng kita pinanggih lawan si Resi Guritno. Sendika dawuh ulun. Sang Gatotkaca tinon arsa mapek ngareka sutla teka pira Kresna parta manahir muji saktinira jagat masesane Ngabathara iki ana titah ingkang jarot ingkang dedeke pideksa mara gaging aku jenengmu sapa Gus? Yen to jeneng sira tambuh lawan aku Raja Putring Pringgandani Arya Kaca negara ya Raden Gatotkaca. Oh, Raden Gatotkaca. Iya. Apa jeneng sira kang sesilih? Resi Guritno. Iya, ora tedeng aling-aling ya aku iki Resi Guritno. Ana wigati apa prapta ning dedunungku kene ngger Gatotkaca? Prapaku ing kene kepingin bakal ngelingake marang jeneng sira. Binarintah dening Jawata kinen ngelingake marang jeneng sira Resi Guritno aja mbok tutukake nggo tumindak sing sasar susur akan ya gara-gara ing madyaning Kahyangan Suralaya. Yen ngono kuwi dadi jagoning dewa pancen mengkono. Yen ora gelem ngendhakake kang dadi pakartimu, mungsuhmu dudu sapa-sapa, mungsuhmu Gatotkaca dina iki. Ridu mawur mangawur-awur wurahan pengaraning ngajurit kang maguru kang satetekadya butula wur pancriting turangga esti perkata ingkang dwaja lelayu sabit kuwi ladalan ngoglengake marang kaprawiranmu. Ayo yen pancen ku dadi jagoning para Jawata tumuli maju ora-orane aku tinggal gelanggang celong playu ing kene marganing Pati Muparat.
Prisangga pirang rinangkul kinempit-kempit kusangertaning bawana ing ayo Resi Guritno ketokno kaprawiranmu mungsuh lawan dadaran tinju moyo pedhot gulumu leganing atiku yen kowe arep urip-urip tak laden sak gendhingmu. Ayo aja mlayu, Gus. Amuk Suramarata Jayamarata aja mbok padhake Gatotkaca ki mau wong lemeran iki wong pringgondani sing nugel marang gulumu yen pancen kedunungan kasektene luwih murgage tangiyo tak enteni aja mlayu kowe. Palogon lakun ning lekas lukita linode ing kidung kadung kadareng ngamum memangun manah rahayu ing piye ngger Gatotkaca nggonmu tetandingan kelawan sing jeneng Resi Guritno kuwi mau. Waduh Bukulun senadyan to sampun makaping-kaping anggen kula menika nigas jangganipun Resi Guritno parandene sareng kula Sumbari. Resi Guritno gesang malih Bukulun. Mbok Sumbari? Inggih. Ah, kowe iki piye ra jebatan. Resi Guritno ki aja Mbok Sumbari ngono kene. Kae ngono kadurungan katiyasan sing linuwih mula raneh lan moka Jawata padha poyang payingan ngadepi marang klidaning sing Resi Guritno. Menapa badhenipun kula kewirangan? Ora, Gatotkaca ora bakal kewirangan. Prayogane dina iki aja nganti jeneng kita ki mau nganggo akal ning nganggo akal. Lirik yen kowe kalah akal kudu nganggo akal kuwi mau, si Resi Guritno ki sembahan sing kaping 3. Yen nganti mbok sembah sing kaping 3, ing kono margane ana kanugrahan kang bakal tumiba ning nganggo kita ngger Gatotkaca nyuwun pamit. Ayo, amuk Suramarata, Jayamarata amuk drebutan iki. Iki wong kanthus wong setu Mandra Guna Pramila Jayeng Palugon. Ayo, Gatotkaca. Ketokno kaprawiranmu. Ora-ora aku tinggal gelanggang tulung pelayan.
Kanjeng langit kelap-kelap katon kinin sangalis risang mawe gandrung Gatotkaca ya mung jeneng kita kang tak upaya rina wengi yektine jeneng kita kang kuwat minangka dadi kandanganku aku Resi Guritna minangka dadi pengawakaning Wahyu Senopati bakaman jamu marang jeneng kita tumuli bukaan kuwi waraning sukma kita aku ingkang bakal sajiwa kelawan jeneng kita antuk Wahyu ning Senopati nggih kula soroting pandam sumuluh amadangi jroning pasarean remu-remu kalingan ngarangani kepiye ngrek Gatotkaca bukulun sampun kasembadan Resi Guritna sajiwa kalian keng wayah kula pun Gatotkaca manjing dados wahyuning Senopati. Ah ya syukur. Jeneng kita kudu ngati-ati awit kawruhana. Sawise jeneng kita nampa Wahyu Senopati ki mau ora kena gepok singgol kelawan wanita. Nadyan to kuwi bojomu dhewe lawase 40 dina 40 bengi. Angka lorone. Jeneng kita ora kena tilik bayi yen bayine durung umur 8 dina nggih. Ibu kulun namung kiwala sasmita ingkang kula tampi menika jawata ngandhapaken wahyu cacah wonten kalih sinebut wahyuning kembar setunggal wahyuning ratu kaping kalihipun wahyuning Senopati mongko Wahyu Senopati sampun kula tampi wahyuning ratu dereng Bu Kulun menika kados pundi lho wahyuning ratu dudu jatahmu ngono nggih lajeng menika mangkih ingkang nampi menika sinten wis ora sandadak ulun ngayawara kang sarta paring dawuh marang jeneng kita mengko rak jeneng kita ngerti dhewe kang ngono nggih ulun rampung kewajibane bali makayangan sembah kuring nganggo miring jengkar paduka pukulun Yat langaning kalang yiwan naglar pandamun cara tinoler kekuneng surem sorote tanpa dang kakang mas sembah bekti kula mugi kunjuk Yaya Bimani wis ndak tampa sembah kula Gus Siwa Ismaya wis tak tampa sembah kula Den Nala Garing wis ndak tampa
Sungkem kula, Den. Petruk iki. Nggih. Wis tak tampa. Sembah kula, Mas. Iya, Bagong wis tak tampa. Kula madosi dhateng Kakang Mas Gatotkaca rinten dalu mboten pinanggih sasmitaning Kanjeng Hyang Saptawarga bilih panjenengan dedunung wonten ing papan mriki. Kakang Mas saking pundi? Yai gegantaning atipun Kakang semedya gayuh wujuding Wahyu Sinopati. Dening para Jawata pun Kakang dikeparengake nggadhuh wahyuning Sinopati kuwi mau. Kakang Mas kula nderek ngempek ngayomahyunipun. Iya. Kula nggih nderek ngempek ngayomahyunipun, Gus. Iya, Kakang Semar. Kula nggih nderek ngempek wahyunipun. Kula nggih nderek ngempek ngayomahyunipun. Garing Petruk iya. Gong, kowe ora ngempek ngayom wahyune Ndara. Alah, wahyu nggo apa? Ha mbok milih diajeng. Wah. Pikiranmu kotor ngono. Bola bali wong nek kumpulane Mbah Su ndelalah. Ndelalah. Aku ngopo aku? Alah, wingi ning Jakarta aku ya nonton ngono kok le. Nganggo headset ngono. Duh, sida konangan iki. Ngene. Lah iya. Kang Mangkuna Siwa Semar Badranaya aku nampa wahyuning Sinopati ing kamangka ana pepaline ora kepareng gepok singgol lawan wanita yen durung 40 dina 40 bengi lan durung kepareng tilik bayi lawase yen to bayi ki mau durung umur 8 dina. Alah aku ora trimo ora. Wahyu ya ora patheken ya, Kang. Aku wis dina raping 3 ngono wis ora. 30 dina. Aku iki karo kowe iki serasi kok. Raping 3 wis ora kok. Ya ora, Gong. Mbuh. Oh. Dus iki tak colong kerdusmu lho kowe. Wah antemin kowe. Nanging wanti-wanti mawantu-wantu satemah dadi wentean dawuh pengendikaning para Jawata yen to dina iki Jawata ngudhunake wahyuning ratu lan wahyuning Sinopati sinebut wahyuning kembar. Wahyuning ratu tak suwun ora diparengake merga kudu pancenanipun Kakang Yayi. Nanging ibu bungah penggalipun Kakang yen to pun Kakang wis nampa wahyu Sinopati siadi kang nampa wahyuning ratu. Ngagya penisang kapirang rinangkul kinempet-empet Semaraku Patenanawa urip apa sing tak sandhangen aku ora bisa nggadhuh wujuding wahyuning ratu. Luwih becik aku mati wae wa. Keriyen sampean niku nek nangisi kula niku mesti ana apa-apane. Mula rombongan niku kudu ning sing tuwa-tuwa kaya kula niki. Menungso-menungso sing nom-nom niku aja pating cekeker. Kepak oli cangkeme. Opo nek kaya suci-suci ya. Engko wedek le. Ngeten nggih Gus, Ndara Bimanyu Ndara Gatot. Gandeng Ndara Gatot sampun nampi wahyuning Sinopati, Ndara Abimanyu kepareng leledang wonten telengi negari Ngastina ing mriku marginipun Ndara kula pikantuk wahyuning ratu Den.
Bapa penemban kados pundi pawartosipun anggen paduka ing kalenggan mangke kula pasreni gas jangganipun Gatotkaca anak Prabu Duryudana antuk pamujimu senadyan ta dina iki pun bapa ora bisa durung bisa nigas marang jangganing Gatotkaca nanging pun bapa wis bisa ngrangket marang Gatotkaca malah saiki mapan ning alun-alun negara ing Ngastina. Mula Purbawasesa tak pasrahke marang jeneng sira anak Prabu Duryudana. Hing. Matur nuwun. Wit dinten kalanggan mangke Gatotkaca monggo dipun tigas janganipun kula pribadi ngang badhe nyarirani. Ayo tak kanthi dina iki nggih. Samapta ing Dirisawi Ganggati nata Ngastina Prabu Duryudana. Anyepeng wujudipun pedhang ingkang kumembeng mawa wisa. Arsa katamaken dhateng Sang Prabu Gatotkaca nanging kawuning ana bawane Gatotkaca ingkang dumados saking Sang Bambang Wisanggeni. Krida Sang Wisanggeni sigra badhar saling wujud Pelak Kapidara kaget Sang Prabu Duryudana. Wah. Nek mung barang sulapan bae wis anggene nek kalah karo cah-cah kae aku trimo. Meguru meneh. Ayo Kurawa, ratumu ngatang-atang oyakan aku gandeng atiku. Wah, kurang ajar Sengguni. Sinuwun iki mau diupakara. Sang Gatotkaca dina narsa mapak ngaraga suta Kakang Gatot lawan Kakang Abimanyu ya wis sanggeni Siadi wis badar wis Kang mangkono dina iki kaya-kaya yen tak sawang sacengkang sak nginggile mbun-mbune Kakang iki ana cahya sak sodolaning gedhene apa kowe wis entuk wahyu
pamuji-mudi niki pun Kakang antuk wahyu sinebut wahyu ning Sinopati. Syukur bagi sewu. Ya mung wae. Pun Kakang nampa dawuh saka Pulun Sang Hyang Narada kepengin nyuwun wahyu ning ratu radi keparengake. Mengko wis ana pancenane dewi-dewi. Bener. Merga dina iki wahyu ning ratu ki mau dumunung ning negara Ngastina kene. Ya mung Kakang Gathut ora dikeparengake bakal nampa. Ingkang diparengi mung Kakang Abimanyu. Syarate kepiye Yayi wis anggeni? Syarate gampang wae. Waton Kakang Abimanyu bisa ngasorake Begawan Bramaraja. Ya kuwi margane Kakang Abimanyu nampa wahyu sumingkir Yayi. Sapa ana satriya bagus mapakake marang laguku satriya sangka Palangkawati aku Raden Abimanyu balik kowe sapa aku Begawan Bramaraja kowe sing tak goleki Abimanyu kalah. Yayi wis anggenipun Kakang Kasuryudane kelawan Begawan Bramaraja. Apa pun Kakang sing tumandang karya? Ora, dudu kowe. Banjur sapa diapa bakalipun Kakang Kewirangan? Ora eneng, Kang. Tembung anak Janaka napa wahyu kewirangan ki ora ana. Banjur apa sing kudu tak tindakake Dimas wis anggeni? Kakang Bimanyu kalah nganggo akal ning kowe kudu nganggo akal sing kanthi wening. Sembahan pendhitane sing kaping 3 ing margane ana kanugrahan kang bakal nampa dening Kakang Bimanyu. Ya, aku njaluk pamit Yayi. Tanggaping sasmita tetela putra ing Madukara kasektene linuwih kaprawirane linangkung mula raneh lan muka kowe ngerti sapa sejatining Begawan Bramaraja. Raden rina wengi sing tak upaya ya mung jeneng sira Raden Abimanyu. Kowe kang pantes tak titisi aku nadyan tala tanpa rupa aku pengawaning wahyu ning Ratu Raden. Bukaan waraning sukma kita. Aku sing bakal manjanma marang anggom Raden Abimanyu dina iki.
Abimanyu. Yayi wis anggeni. Antuk pamujimu pun Kakang nindakake apa kang dadi eguh pratikele siadi. Satemah begawan Bramaraja bisa manjingoning jiwaning pun Kakang sajiwa kelawan pun Kakang Yayi. Pun Kakang antuk wahyu ning ratu. Oh, syukur bagi sewu. Pun Kakang antuk wahyu ning ratu Kakang Mas Gandhaka antuk wahyu ning Sinopati apa si Adi ora meri. Alah. Wong kuwi mau nasibe iki dhewe-dhewe. Ora sah meri marang ketrimaning wong liyan bebrayan. Ora sah meri marang ketrimaning kanca utawa ketrimaning sedulur. Sing baku dene iki ayo. Ora sah nglanggati apa sing dadi angkara murkaning para sapa Kurawa sing baku putra Pandhawa entuk wahyu. Kakang Gathut ya entuk wahyu. Kakang Bimanyu ya entuk wahyu. Muga-muga wahyu kembar, wahyu ning ratu, wahyu ning Sinopati kemengkone bisa kasarta dening Dik Satriya Utama lan Dik Ahmad Nur Kartika wayah Eyang Suwardi anggone bubar disupitake. Muga-muga bisa nulat marang lekasing Senopati pinunjel Raden Gatotkaca lan satriya kang pinilih minangka dadi nampa wahyu ning ratu ya kuwi Kakang Abimanyu. Mangkono Yayi. Iya. Ayo bali ning Ngamarta. Ora sang langgati pengamuking para sapa Kurawa ora ana gunane. Iya. Nanging pun Kakang ana ing jabaning kutha Astina bakal joget wis jogeta tak kendhangane.